Gong, bapak gong. Iya. Hei. Dan Bagong. Bapak. Kamu tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang Simbo. Sopo-sopo arti saya. Ampun tidak ya pak? Ora. Kula ajeng duwe kegayuan bangun desa ale bangun kutha pak. Iya sakarepmu. Noto kutha. Iya. Sakarepmu. Ngene ya pak? Ampun tidak pak? Ora. Gak nggih? Kula niku nek bapak tidak kula niku trenyo. Iya tuh. Napa ning ngerti ra? Kan njaluk duit. Biasa. Ose tak delok ese aku lho pengen delok kok ya welah dalah wala kok iso dadi kaya ngono welo kok andang semono ya iso dadi kaya ngono kok andang semono. Kok ya sing tukang jabut iki ha jabut nyawa wis rembo nyawa mbawa sing penting kowe tukang jabut itu. Iya ayo arep ngapa kowe. Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep. Mati tenan aku. Ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Oh, wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perti kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Waduh. Kok bagus. Pol nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah raja edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh priye raja mak jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki aja macam. Mono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe are ngopo we? Are mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cethule. Wis. Weteng kok metu cethule. Ayo ngomongno Betara Guru ora wedi aku. Thank you.
Kakang Rodo, kenapa? Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracundang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana Bamba Wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana, ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados dhateng para dewa kalian pun Bagong. Ning ngeling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka menika Bathara Guru. Eh Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pun kawan. Pandhita kang ginada wangsit pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone oh Tru sapa iki Tru Bathara Guru hah Bathara Guru koyane wis menyang lho muridé durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing ditanten-tenteni. Heeh. Tengane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Beli ngosok iki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh piye ulun? Kita ngerti ulun sapa. Nene nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu, Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalian para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pundika kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah, yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon marang prayoga, Gong. Ora edan kowe yo. Kowe pira, Gong? Meneng ah. Oh, minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas, pecah, modar kowe. Tru. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe mulih kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulai kono, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki? Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara Dosen. Hus.
iki kan biyen meng guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin embuh tibamu Panakawan Bagong pon mang tibake nek pancen ajeng nimbake guntur geni guntur angin pon mangga kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun kene margane pati kita Panakawan. Cundang kontal kaprapal Panakawan Bagong mbuh menyang ndi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayang Kakang Rodo Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Toto kate wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana om samirana lan warayang wisikan magulingan limo om mastu nama sidam karing bawana langgeng Durga kula nempangan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga tine paduka ngawengken abdipun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan ilu lubanaspati ngleng-ngleng balungatan dak wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga patobat ngaturaken panuwun ing kenan apa pindhan pukulun dene patuko sampun maring tedha dhateng para wadya bala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dawuh mamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga. Kanjeng langit kelap-kelap atun
lerkin saking gandrung. Darah kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwaseng. Ono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa. Eneng opo garing? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkai Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha. Kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikrun Narada, Hyang Pikrun Bathara Indra, Hyang Pikrun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon. Bareng aten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng aten sing maju Hyang Pikrun Bathara Guru. Hyang Pikrun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondhang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Jagat masane ngubot ora wayah to jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Nun. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petro sing jangkayomba ora nututi karo adimu. Ora entuk karo gareng. Ku cangkeme Petro kok ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kedhaton ketiwasan. Sang Kanjeng Langit kalaplapaton lirikin saking risang mawe gandrung ati andoko wono suwan tanpa tinimbalan ngaturakan ketiwasan eneng opo pati andoko wono mugian datusnya yang kawinangan mboten kantika nyono-nyono wontenipun andoko wujuding banteng yang ngamuk punggung suruh tamto honir boyonir wikoro mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dateng sedaya para Pandhawa we dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi. Iki kadange Andhaka Dewa, aku Andhaka Murti. Pandhawa ndi, Pandhawa? Cerita yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya.
orang goleki malah padha suka-suka pari suka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar Antakamurti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Mula sang Arjuna semuanya kang kamanungsen kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satrio kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ingin titibaning kono papan dunungku Raden Andakamurti kowe sapa po jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta Janaka onong parang kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar mangku asta wisuh ning wastafel lunga ngentasi perkara ora ndara goleki Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta langkaono badange Janaka piye langkau no batangi Janaka kelakon penjang kamu sedo dinaiki kowe Janaka. Iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Padake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur marko dara
ini aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki ki madhep rene. Oh. Lah aku kaya apal. Aduh. Kene kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kaya cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti. Ya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke barat. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngawarta. Waduh plok dasmu. Ayo. Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke ras pira wae kekuatane ngedabe-dabe. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka. Ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Boten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Boten kok, boten apa? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo. Loh, saka ngendi nol garek? Loh, perang kok ya. Rene wale Bendara niku Setya Bekti e. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titanana kowe. Ngopo kowe pirak-pirik ngece ya? Iya, iya. Loh, saka ngendi nol garek? Bolo kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Sediani drei. Anggrene kono garing mundur nggih ngesta Kendhawa ngopo truk melirik dies wis delik kene ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya titenana we. Lho perang meneh karang kula niku nek perang bola bali kok bola ya wis kalah mesti kalah mundur kono nggih. Nyuwun ampunten, ngapa truk anu, kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bangal ora ono sasaran. Ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu kuwi. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Thank you.
jagat dewa Bathara. Jagat dewa gedhe tur dawa. Wonge dantren iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musaku aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Darawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caedan. Ora edan, jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara karaku. Janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja nirake. Ya men jangan aku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, ramaya tibano. Aku mati, kakangku, Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nanti nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titen ono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titen ono kowe kok mundur. Wala, persnelenge wing mundur tok. Orang ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, Non. Kowe butuh duit ora? Ya butuh no. Ya butuh. Tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi mung 100 sih. Oh, ndoro-ndoro liyane iki nek kae 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae paten ana. Kraman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng cetril. Reng, eh? Kowe butuh Detra. Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kantane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana Witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere.
Sik to. Walah cah cah. Ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, eh? Rene yo. Wah, apa sandangane ape kok ora ini ora iso dipermak kaya. Ora ini ora iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae, Petruk? Sing mburi kok kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pendawa ndi? Kon nungkol ning ngarep aku, ora nungkol sirna mergo lae. Ngerti ora? Matur. Ketorone sarunge mampu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karemu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus rek, terus rek. Dan gulung dening Lurah Petruk saha Lurah Garing. Ical wujuding andoko murti. Nenggih iki Lurah Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa iku dadi satriya barang? Sing dandani andoko dewa. Andoko dewa sapa? Ganteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arek golek Joko Tingkir mo beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Baya kok. Wah. Kok ndek ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sopo kae? Kae Ki Ageng Pemalangan. Dasmu. Pemalangan das-daske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Oh Baron Sekebel iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Oh yang ngri turu wis. Turu kok karo sound system banter ning ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondene. Sinuwun Kresna kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kanca paisan Petruk. Wah, nggih ditonton kanca paisan, nggih. Kose. Tak delok esek. Aku lha yo pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Oh, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Kuduk-duk. Kok iki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petruk, Nun.
Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsu banteng kae. Oke, ngestaken dawuh. Boten ninggal-ninggal ngetok banteng nih kok mesti ngerusak negara Ngamarta. Petro iki arep neng endi perang mungsuh banteng kok mlayu aja kono kawan iki nek awur-awuran tak ono ae lah wong ratu kok ning gendo kok dilewatke jeglongan-jeglongan nanti Ayu Prabu Darma Kusuma ning ngendika kaya wong wa Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono kuwi aku ya padake Petro wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa. Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa, Gandhing Pandhawa kon satan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa ngeling upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ning alam Padang Kakang Naya Sapa. Bapak Reng. Wah. Gemes. Ayo. Woi. Ngapa lu ngobarang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresno raku apa ora. Wah, kiyane. Petruk aku are lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokongnya tambah gede? Yo Ben. Gong, bapak gong. Iya. Kler. Wong edan Bagong. Apa? Kamu tidak melek, Pak? Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang simbok. Sopo-sopo arti saya? Ampun tidak ya pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa ale bangun kutha pak. Iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya pak? Ampun tidak pak? Ora. Lho pak ya? Kula niku nek bapak tindak kula niku trenyo. Iya to. Napa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa rene jan. Pak, kula sayangane bapak. Kula niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten nggawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Wis esuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Wis esuk tak
paringi panganan. Panganane kesuling kakek mambu, Pak. Yo sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngopo kowe? Teknike dhewe-dhewe kok, Dok. Mbaya men kae ya, Pak. Iya, tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki meng kowe aja kuwatir, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdakon ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kowe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Dempel lha kok dadi kahanane mosak-masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bathari Durga ora minggat aja takon duslak singkirke saha tangane werku loro. Ayo anak-anakmu adio balakmu kon seminggir. Moro jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngelek-ngelek balungatan dak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah. Arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badio balakmu jak bali kabeh. Kesaken jawo. Arsa madangi jagat tumunguk-munguk paning sak pucaking wukir marepak bangsa merat keneng soroting surya meka lan gunung-gunung. Wiwit Purwa Madyawusana pun paripurna ya. Kula nyuwun pangapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning Gatisura Sudrajana ingkang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti raing sami makarya raing sami pinanggih. Lestari widodo mboten manggal ngan setunggal menapa, Ndara.